Lur, iwake lak pladu lur lho. Oleh ramu lur. Wis los iki iwake. Tak timbobak lho lur, dibake ketorone kuwi. Iwake cilik-cilik mabang lur. Andrung balik Pak Supre. Rung balik. Yo, iki goreng yo. Lur. Tamu goreng apa ora tamu? Trel akeh, Bung? Trel akeh, mbok dol kabeh. Ora. Esan oleh akeh ora? Yo ora. Rata bekel blas aja lho, Jan. Rata bekel blas? Enggak. Lah kowe? Bekel loro. Gede piro? Salang kan. Sak lah. Berarti cek akeh diinane kae oleh. Yo. Mek entuk. Kilo yang gede. Kilo yang gede. Ame 3 marang tok. Kirong kilo dhewe iki. Masa timbang ya? Embuh. Kira-kira. Joko oleh kae ora? Mau dosa aku tadi. Tak talep. Terus Lur, wong goreng iwake niki lur. Iki wong Kalimantan karo wong Aglik iki. Hah? Are nyapa we? Hah? Are nyapa? Nagih janji. Ora enek. Anak sing nangkap urung. Tawa aku. Amet nih. Endi? Herman. Yo, untuke tas sokol Mas ngono. Ora. Nang ben digoreng pas dhewe. Lagi. Niko. Saya tak golekane, Mbak Tur. Tak kutu tak dudoi ya, wis gelem tungku. Tak dudoi, me Andi oleh gua kan nyetrum. Lak rong Iki, dina. Dit. Ngene iki, Dit. Ya lho. Ya. Iki tak durang. Iya. Lah iya. Kadang kira-kira. Kuwi lah dano anu ya. Le, anu apa utusanmu redek mah. Tenan lak me Andi enek rong jinah yang lak nyetrum. Jan yo oleh kur titik akeh iki lho le. Nah, iki anu wite yang ora enak. Wes matur pun. Ya. Ini nyekelkan semua. Ini pregi. Woi. Apa? Aja ora oleh no kae. Iya. Wih, kembruwo. Lili gula. Iwake cilik dipangan dhisik lur. Iki bojone lah akeh yo rene. Lah iki lho Banten. Endi? Iki lho Banten. Oh iya, heeh. Ya. Kuwi lak di Resto ini. heeh. Dik mbok omongne mung lho apa, Mang? Plan apa, Mang? Aku kok godhong-dondong lho. Apa? Diasem. Nah, asem. Lah kok tak pacen iki. Diasem matuke. Kene ning ndi nek dondong kene? Godhonge ta. Iya lho godhonge. Lak Bayuku gawe jeruk anu ra enak. Kok enak godhong dondong kok. Sayang, anu. Bukan dia rene ta. Oh, rene ngono. Sik to tak iling-iling ndi yo. Ya, Fred. Dekno, Fred. Wak, buntute, Fred. Nah. Wah, lur. Sambling lho. Iki apa mloyam mlayu ae. Warak. Iki sajane ombenane seje dhewe iki. Jangan
Iki arep tambah berkat lho lur iki. Iwak ya akeh. Lah wingko sego iki pangan kampret karo kancil kurang wingko bengi. Jadi bawa. Ya tak beli. Mateng. Bumbune masako sambele lur. Ngambeli aja bengok-bengok meneng sambele ben enak. Lah ngomong nyawa. Ora enak no asin no. Asin. Iya. Jabang bayi. Lah. Ah, wae jelantah, aja ngyang-yung ngoreng sambel. Asin jalur rabin neh. Bojomu nek karo sapa to Mang budal emang? Ta. Bojomu karo sapa, Mang? Kalau ayam. Golek kare iki lho mau iki. Jarak aku karo Lepas wayu. Cuma tuh kok keri. Aduh prene apa? Cukurane mending soal nyukuri. Mau? Sama? Dari. Nyawangi sentek manan aja nglurik ngono. Cantolnya lho, budak lu. Tonglek sing kurang iki gedhi. Lagi. Nah, ya ngono lho, lek ditampani diwehne. Lek lamu tempe tahu lho, Mo. Hah? Wah, pret tempe tahu waleh pret Mo. Heeh. Lek iwak ndak waleh. Wis sesuk nendi? Wis sesuk nggunaku. Sarapan nggunaku. Ora tau metu kok. Lah men tuku HP ndi? Cil, lah men tuku HP, Cil. HP telek duwe disita main kepek. Kamu kelangan iwak Cil. Enak alap-alap kok. Jaluk. Ora anjal ijol. Jaluk. Tinggal video hilang. Tangannya mah apa gegem ora sedeng pret emang. Pret. Ambret. Tangannya Pak Surung pengen gegem ora sedeng loro.